Sugeng enjing dumateng kelas 8A, 8B ingkang wau sampun nyengkuyung mendukung pambelajaran pasinaon basa Jawa. Ananging ngapunten anak-anak sekalian, Mbak Mas. Wau wonten trouble sinyal. Nggih. Dados nyuwun pangapunten menawi wonten ingkang sampun mlebet mboten saged kula tampi merga sinyale awon jelek. Ananging kula badhe teng mriki badhe ngaturaken materi KD 3.1 memahami isi teks legenda. KD 4.1 menceritakan kembali cerita legenda dengan dialek setempat. Nah, niki materi ingkang badhe kula aturaken saya berikan. Ananging tetapi sakderenge lanjut ing wanci pagebluk COVID-19 panjenengan kedah njahi karesikan kasarasan supaya napa tebih saking virus-virus menika panjenengan sregep wijik. Nah, wijik Mbak Mas sekalian, wijik supados tanganipun resik astane nggih. Lajeng niku pesen Bapak Matius Rahayu Kurniawan. Lajeng slide salajenge teks dengaran legenda. Tujuan siswa mampu menulis pokok-pokok isi cerita dengan tanggung jawab. Nah, 2. Siswa mampu menceritakan kembali teks legenda secara lisan dengan ragam kromo dengan percaya diri. Nah, anak-anak sekalian, Mbak Mas 8A, 8B wau ingkang sampun kula conteng absenipun nggih. Wonten Mbak Felis, wonten Mas Riki, wonten Mas Kendrick, wonten Mas Jason. Nah, wonten Mas Jason. Terus wonten Mas Ananta, wonten Mas Ernesto Levi, wonten Mbak Priskila. Nah, niku ingkang wau kula absen ananging boten napa-napa, tidak masalah. Ingkang wau dereng kula absen, ning kula percaya panjenengan mirengaken video ingkang kula rekam sakniki. Nggih. Lanjut lajeng cakupan materi. Cerita legenda yaiku cerita utawa dongeng kedadian alam utawa panggonan. Nah, niku kedadian alam, nah, utawa panggonan tempat. Nah, gampangane ngoten anak-anak sekalian 8A, 8B sedaya ingkang kula tresnani. Nah, legenda niku kalebu cerita rakyat anak-anak sekalian. Nggih. Mula nek kalebu cerita rakyat mestine masyarakat Jawa, masyarakat Indonesia umume kudune mangertos. Nah, harusnya tahu, nggih. Nah, ngoten niku nggih. Lanjut, sumber cerita legenda niku saka lisan utawa mulut ke mulut utawa gathok tular. Nah, dari percakapan-percakapan. Nah, itu penjelasan intine. Lanjut, cerita legenda wis mbalung sungsum utawa menyatu ing masyarakat Jawa. Ya. Panjenengan rak urip di tanah Jawa. Nggih. Kedah mangertosi harus memahami. Tuladhane legenda Desa Nglimut Rawa Pening panjenengan monggo diwaca. Wonten bukune nggih. Buku kelas 8. Sampun wingi sampun dibagi kalih ibu-ibu pegawai perpus nggih. Nah, tuladhane apa melih? Rawa Pening wonten ya. Kutha Pekalongan wonten, Tegal wonten. Nek ingkang wonten ing buku yang ada di buku niku
Ya, kutha Tegal. Nggih. Lanjut anak-anak sekalian. Nah, mreksani video. Sumangga, marilah kita melihat video. Niki video kula damel mbok menawa saged bisa damel membuat panjenengan memahami, mangertosi. Nah, Asal usul Desa Nglimut Kendal. Kacarita ing sisih lor saka Gunung Ungaran ana salah sijining panggonan utawa tlatah kang gemah ripah Lojinawi. Ragate urip rukun, tentrem, ora seneng cecungkrahan karo tanggane. Mekaten laporan cerita legenda asal usul Desa Nglimut Kendal. Matur nuwun, matur nuwun. lah niki video nggih. Video ingkang kula rekam kanggo napa? Kanggo gambaran panjenengan. Kanggo gambaran supaya luwih memahami. Pranyata ternyata Desa Nglimut niku endah, bagus sae. Nggih. Nah niku nggih. Anak-anak sekalian kelas 8A 8B ingkang kula tresnani nggih. Niku penjelasan video wau kangge tambahan ilmu panjenengan. Nah niki sumangga diwaos caretan saka prastawa iki, peristiwa ini nggih. Mangke panjenengan maca nggih supaya napa? Supaya langkung paham, lebih paham. Lebih paham. Nggih niki. Nah niki. Nggih. Nglimut tegese njlamur utawa ilang. Nah. Ing desa Gonoharjo. Wow, video wow ing desa Gonoharjo. Nggih. Saniki kanggo napa? Kanggo tempat wisata. Nggih, wisata. Nah niki wonten pitakonan anak-anak sekalian kelas 8A 8B, pitakonan pertanyaan niki sampun kula upload utawa kintun kirim ing aplikasi AMSIS. Pitakonan sumangga dicatet tembung-tembung kang dianggep angel utawa sukar lan sekalian diwangsuli atau dijawab. Nah niku nggih. Niku kanggo panjenengan jawab. Nah nek mboten paham buka buku panjenengan nggih. Len jawab angel ya. Panjenengan buka Google terjemahan. Nah, monggo silahkan nggih. Pitakonan nomor kali, gawenan pitakonan. Nah, buatlah pertanyaan siji wae lan diwenehi jawaban nganggo basa Jawa krama. Basa sing paling alus intine nggih. Pitakonan nomor 3, ringkes wacan prastawa wacan asal usul Desa Nglimut. Dhuwur kuwi, nah, sing wau nggih. Dhuwur di atas tadi nggih, penjelasan slide PowerPoint ing inggil ing dhuwur di atas. Nah, sampun rampung. Kula nyuwun pangapunten menawi len jelasaken nggih. Kathah kekurangan, banyak kekurangane nggih. Matius Rahayu Kurniawan matur nuwun, mugi sehat panjenengan, sukses tetap jagi kasarasan. Sugeng siang.